Surabaya kampung kaliasin, yen pengen urip mulya kudu wani prihatin. Yo Rosuling memandang suara nganjuk kerto sono tembong jaluk sing susilo nganggo toto kromo ojo genting mereng apa apa ring kutu eling kapati anak malam minggu kutu solo pancen rame wong tuwa yen wis dadi ngarep kudu dadi blodo yo pinapsu tapa ora panas ayam tentrem nang awak waras kuwi sing disuwun sego liwat weton Surakarta mbok aja banget-banget nggonmu karo kanca sing sak padha-padha ngene kate gak nyang ana pipa pabrik sing kudu prihatin aja mepet-mepet aja ngesel-ngesel Gunung Sari jamu-jamu Surabayan monggo cetmo kanggo dia
Guru Liwon.